Ya nduk Asmarandana podang kuning. Natian wujud temong peksi kula tesih 20 tahun. 20 tahun ki pancine ngedu. Kayak kaya pitik ngedu kowe iki lho. Lah niki ngeten Pak Gareng niki wonten request utawi pamundhut saking keluarga besar Eyang Harjo Semito lumantar Ibu Sri nggih ingkang ngersakaken nenggih sepisan lagu Lintang Asmara angka kalih menika Podang Kuning. Nah niki mumpung nuwun sewu enten ratune Podang Kuning. Nah niki Ratune ndi? Niki putu jenengan si Umi Hafifah niki. Iki ratu po ampil. Ratu. Oh tak kira parkan. Ya iki ratu ya. Memang biyen yang ya jane wis ana ning sing ngederke populerke ya bocah iki. Nah iki. Ya mi. Umi Hafifah. Wah, jan. Kancane karo Pak De Gareng rono mumpung petuk. Bocah kok sewengi selfie terus. Kene nduk sayang. Kene. Nah, menik dasare ya isih legan. Kowe ora ndang golek momongan to, Duk? Dereng kula tesih dagangan, Kong. Hah? Dagangan. Lah ya dagangan ya dikeki tarif, bandrol. Lah kok dagangan tembungmu kok dagangan. Ya isih legan ngono wae. Isih legan. Nah, ya jenengmu sapa? Umi Hafifah, Kong. Neh. Lah pripun? Ya wis ora apa-apa. Wong ki ujube ngajeni ya. Heeh, ken ditepungke piyayi kene kowe iki Jawa Tengah apa Jawa Timur? Peneri kuthane apa? Kula saking Jawa Timur, saking Kitha Ponorogo. Kutha Ponorogo. Ya, engko Jawa Timur. Kok ngarani kok wedi napa to kowe iki? Mboten. Ponorogo. Saiki apa kuwi manggonmu saiki ning ndi? Posisimu saiki ning ndi? Ten Kentingan. Kentingan kuwi ngendi? Solo. Dalam rangka kuliah. Pertanyaan terakhir wis duwe pacar apa durung? Dereng. Umurmu piro? Umur kula tesih 20 tahun. 20 tahun ki wis pancine ngedu. Kayak kaya pitik ngedu kowe iki lho. Ngedu katresnan. Berbundas. Mboten. Loh, jalani hidup ini sesuai dengan umurmu. Pancine pacaran ya pacaran. Nggih, siap. Pacaran lho. Nggih. Loh, pancen umume iki pancen bocah iki lak pacaran to Pak De Gareng. Ning nuwun sewu, teng agama niku malah apike tanpa pacaran langsung menikah. Ewadine cinta akan dibangun pelan-pelan dalam rumah tangga. Ya kuwi tergantung figur seseorang. Lah kok iso? Ana sing iso dibangun pelan-pelan. Ning ana sing modele borongan. Iya. Heeh. Ning sosok bocah saiki iki ya nuwun sewu yen imane ora kuat, pacarane iki nuwun sewu melebihi batas-batas. Nah, ya sing penting ngati-ati ya, Nduk. Nggih, Kong. Wong kowe iki sik legan aja nganti dipangan codot-codot sing berkeliaran. Nggih. Lah sandingmu kuwi codote ayo. Aku kampret. Kampret. Weh, nembang suaramu pamerno piyayi kene. Nggih. Bawa ya, Nduk. Nggih, Kong. Nah, ya sekono tuh. Kok tuh? Aku ngundang aku Kong, aku ngundang kowe ya tuh putu. Oh, putu. Nggih.
Ya nduk Asmarandana podang kuning diaturake keluarga besar Bu Sri. Ayo. Natian wujud temong peksi dian ngatasi ilat kerep gumelat-melet nyuara kok gak apik. Angger Melat-melet piye to? Angger selfie lho. Iya. Sese aku tuh sese HP-ne kok didilati bocah. Aku yang gumun cah wedok jaman saiki ya ora mung ngumi, Winong Birgita iki padha ae. Winong wis saya. Lumrah iki lumrah ngene Winong yen selfie. Lho ngene. Kok ngecek kuwi. Iya. Jebul blot guyu. Wah, enak ora. cek apa cah Aja yang yo golek pangan iki golek duit yang yo. Kok jer diapusi cah lanang. Ora diapusi, ngapusi deh. Ngapusi mboten mboten godhong mau nyuwek dadi banyu moh. Apa kuwi cek? Nyapuk. Oh, cek nyewok. Nah iya. Nonano golek isi podang jenar Ya yo ibu bunga tembang podang kuning menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Waris Sugiono kanthi dawuh Assalamualaikum Waalaikumsalam wilujeng dalu Pak nderek nyimak wonten Kuntadi Channel salam kagem Mas Taslim bah ngono terus pokoke lek rung tumbuh-tumbuh disalami terus dek iki lah iya sugeng dalu Mas Sahyo saking Ngadinu Pondok Ungu Permai Bekasi nderek monitor Mas Sahyo sak rombongan tansah pinaringan bagas waras sedaya nggih lan ugi dumateng Mas Arif Nglumer saka Laladan Medion direwangi ngluruk ngebis tekan kene mudhun ning terminal Tirtonadi Solo ngojek rene iya to heeh jan kaya ngono kuwi besok bareng bis ae Mas Arif rasa ngojek neh ndak ngijoli ndak anakku engko ya ndak Umi Hafifah podang kuning dados ning omah wis ora krasa ayo Pak Kareng joget Pak golek sing tak sayang aku miteraken ora krasa wis ora nganti wangi tenan yen yo
Terima kasih Genduk Umi Hafifah. Matur nuwun ya, Nduk. Nggih. Wah, bocah umur lagi kurkuran wis. Wah, luar biasa. Nggih, eman-eman lek sinden-sinden Madangkara iki Lah iya. panjake. Iki nggo apa ketara? Lungguh tok iki. Gosek to. Lah iki. Nonton wayang kok nganggo gelungan bareng. Apa iki? Awakmu ki iso lho. Kabeh lek ngenteni sangat ngenteni wektu sing pas ngono to. Ngenteni sangat iki kaya wong arep lelungan wae. Nggih. Lah iki mula bakal tak tanjake Genduk Winong Nawangse. Aja meneh kok tanjakan mbok glodoran ki lho wani iki. Ayo wis. Nggih. Di sapa? Kroyoken Nduk, Winong karo Birgita. Ayo kuwi Pak Digaring iki kroyoken loro. Aku aja meneh kok sing ngenekan ki lho wani iki. Heh. Ngenekan iki. Apa ngatasi sampean iki? Lho, ning bawah to. Wah. Mbawahi malah ora. Ayo, ayo. Yo, cublak suweng Winong Birgita. Yo. Ho. Pong daleko Ngarep suwe dadak ngelik iki. mau arep terus sampah. Yo, tak kenal maka tak sayang. Nggih. Kamu siap memperkenalkan sendiri-sendiri? Siap. Jenengmu sapa? Sing kuplit. Jenengmu, jeneng. Hah? Jenengmu. Lho piye? Jenengmu sapa? Nah, biasa ya umur ya. Hah? Pak De, umur ngono kuwi lah lek ngomong gampang serontolen. Aja ngono nong, sing malah sing sepuh-sepuh ngene iki sing penak nong. Aku senenganku sing sepuh-sepuh. Iya. Selama Kayak melu sinar Baskara terus. selama iki ki aku sing ngopeni ya sepuh-sepuh. Ini sudah tipe. Ayo Mbak Variati, ayo. Lah, Iki golek sing sepuh-sepuh. iki Mbak Alus ning jane iki tipene cah galak iki. Senengane wong toto. Ah, kok meneng gae, ayo. Ayo. Wah, iki cah loro iki, Dok. Wah, kene Apa? ngandak umur kene sepuh. Loh, aku nyat senenganku sing sepuh-sepuh, Dek. Aku ki golek jodoh ya, gak-gake sing umure di atas aku 15 Ora 12 iki golek tahun. bojo apa golek warisan? Ya kan penak kayak ngeroki ngono kuwi, terus bareng kok babu tinggal Dek ngalih. bojo ki mong mbok keroki tok. Heeh. Lah liya-liyane. Lah piye nggur masuk angin ae ora dikeroki to, Dek? Kowe nek aku ora bakal masuk angin. Lah napa? Aku menurut aturan agamaku kudu ono sing tememplek ora kita sithik. Oh, bener. Ah, kono cah musuh cah nom-nom malah stres aku. Wes tak mulai wae aku. Dadane digowo, kuwi ki daya-daya. Kuwi iki Aku kok kan bagian tas gembletak iku juga. Aku kemarin biyen kuli panggul. Nah, Winong jenengmu komplit sapa, Nduk? kula jangkepe Nimas Ayu Winong Nawangse. Nimas Ayu Winong Nawangse. Woi, jan bocah saiki ya. Mbiyen iki cah biyen jenenge sederhana Kesi. Bagio ngoten niku nggih. Oh, bagian tadi pejabat. Nah, kan candi to kowe candi. Kula Tulungagung. Jawa Pak De. Timur ki Ponorogo, Jawa Timur. Nggih. Jawa Timur banyak menelurkan presiden-presiden yang luar biasa. Awakmu kondi, jenengmu sapa sih jenengmu? Nggih, nderek pitepangan Bapak Ibu, kula Birgita Ayu. Birgita. Birgita Ayu, heeh. Mau Elisa kurus susus.
Iki Orkarus. Iki apa Winong. Iki Birgita. Birgita ini malah fotokopine Mbak Elisa. Nah, kita itu sering wajahnya pawakane le centil bareng lak mirip. Biyen tak kira kowe karo Elisa Kakang Adi terus mboke Kesi. Loh, iya lah mungkin luwih senior kok. Kula wingi lho Pak, wau dalu niku lho Pak. Ndek ngenane Ding Pak. Kula kan derek ke Pak Sun Gondrong. Mbak Elisa minta foto. Ya alah iki apa ya apa aja aku terlalu. Kowe ya gelem. Ya gelem Pak. Maaf Bu, bukan Mbak Elisa kaya. Oh nek kowe dijak foto ki ya gelem. Ya gelem. Diundang Elisa ki ya gelem, jak foto gelem. Ya kan aku wis ngomong saya bukan Elisa. Nek gak wis foto. Lho, ora ya aku sadurunge wis terus ngomongi. Kuwi ya gak kuwi asline sing ngajak foto gelo tapi masakane Mbak Biro. Apa omong. Ngene lho waito puyengan. Aduh. Minat jinggone awakmu iki. Damar mulan kok minat. Dayun. Kono nembang apa ki? Nggih. Anu, Nduk cah loro. Nah ning sampean bocah Jawa Timur ngaturke karyane Piyai Jawa Timur. Ayo. Karyane Sing disebut karo Mbak Birgita ki mau Kisun Gondrong. Nah, salah satu karyanya adalah Lawi Memanik. Nah, iya. Gandeng kuwi karya Piyai Tulungagung identik dengan jaranan, gitu Mas Gareng. Wah, ya. Engko sak rambahan dindangduke kedua jaranke. Anu Ciko, kendaraane di kendaraane CB. Apa? Jare jaranan. Jarane kowe iki lho, Reng. Apa iya sing numpaki cah ayu-ayu kok. Carane Wong, cepake sik lho ngono lho. Monggo buka saking kendang iki Mas Pak. Yo, Memanik dados.
luar biasa kita loro ya kan elok temenan lah iki gandeng sinden-sinden Madangkara kabeh entuk souvenir entuk tali AC saking Busri yo cah papat iki ngadeg kabeh nganti Mbak Lisa karo Mbak ayo ngopo ki sewengi lu godhok ki nggih menapa ayo ya ini sebagai ucapan terima kasih saya karena sudah datang di sini. Jadi Semoga amal perbuatannya diterima. Kok dijaluk menahi piye? Kok dijalukna to, Pak De? doane iki doa ra enak. Ya maksudnya amal kesaenane panjenengan niku lho. Ya kowe wis ora ono. Iku nyanyi karmu ra karmu. Ayo, mloto bae diajeng mloto. Lagune lestari. Supaya tetap lestari tali silaturahim keluarga besar almarhum Eyang Harjo Semito kalian warga masyarakat Laladan Kepoh Sambi Boyolali. Lintang asmoro berpacu Lestari, Pak. lestari ayo. Lestari ayo diaturake. Yuk berpacu dalam melodi. Hey.
iki ora ibat. Luar biasa. Ana sing wah polahe kok kiter iki lho Tatin karo Ajeng iki kaya umbul-umbul keterangin ngene tok. Ayo, kuareken kok kowe mergane kok. Lah iya. Nek wajib diapresiasi. Nggih. Ora Lumayan lho. Ini kan sepenting obat. Penting obah lah, ngono bener. Soalnya aku nek jingklek-jingklek ngono ki nek aku tidak mawut ngono lho, Pak. Mawut itu segowo. Jadi menjaga biar tidak mawut. Biar tidak stamina tetap terjaga. Iya. Nah, iki ketok kowe iki ketok iki perwakilan delegasi dari Ngayogyakarta adine. Nah, betul. Terus Ya ketokno Ngayogyamu iki kepiye? ketokno sa. Ketokno ya apa? Ketokno map samu iki ketokno. Ora iki. Apa ta ki? Ning anu Pak Gareng aku nyawang bocah loro ki pancen bocah iki luar biasa. Aku ngarani bocah mergo umure sak ngisorku ado. Heeh. Tegese kaya Mbak Elisa duwe spesial dhewe kecerdasan yang sangat luar biasa. Betul. Joget ya esem guyune tansah lumintu. Mbak Tatin ya ngono kuwi. Spesial. Heeh. Apa ya? Nadyanto Spesial ayo. Ayo. ora Nadyanto piyayine lak lemu kaya dream to asine ora. Rasah meni kaya trim. Oh sik aku ora rampung lek Iki kono. tapi kayak kebangetan kaya dream iki berarti lurus. Mbok meni lemu tok wae ya, apik lho dadak meni lemu kaya dream. Kok sik tarung rampung Nadyanto lemu. Oh, Ning parandene jenengan ki solah bawane ki luwes kewes milangoni. Lha ngono kuwi. Lho sampean ditresnani karo Bu Sri, didadekne bintang tamu nang ndi-ndi, lek ora piyayi ning gemesne mokal. Ora milangoni apa milangkori? Milangkori. Dadi jajan. Bunder. Jasa desa malah milangkori. Loh, semuanya tuh pasti punya kelebihan dan kekurangan. Heeh. Nggih. Nah, ngono. Mboten sah. Apa jenenge rasa grogi, rasa isen kaya Mbak Brigita ya duwe apa? Keluwihan dhewe. Mbak Rinong ya iya, Mbak Umi ya iya. Kowe lak yo keluwian to gajimu wis semene. Tapi arep sate gaji? Mau aku seneng aku kaya kok. Nggih. Ya kaya ro gaji iki apa bedane? Beda. Bedane apa? Aja maido. Apa marang aku ki bakul wak kaya rok kuwi. Nek gaji sing endi? Gaji ki ora yo kowe kapes-kapes kae gaji yen koyor ki ana kenyal-kenyal. Ya berarti aku sing koyor. Alot. Oh, kok alat mah? Lebih alot koyor kan dari gaji. Tapi Yo, enak koyor. Enak koyor, kenyal-kenyal piye lho. Ketoke cemokot. Ya aku cokoten saiki. Hah? Cokoten aku. Ora aku tamut wae. Wis tuwek kok nyokot ra dhewe. Lah Mbak Tatin dadekne koyor malah seneng. Moko koyor ki nuwun sewu. Lek dipangan kakean kuwi dadi penyakit kolesterol. Wih. Ya mulai lagi aja kabeh kuwi nek jenenge kelebihan itu enggak baik. Makanya yang sedang-sedang saja. Lah sedang-sedang saja kenapa kok tubuhmu besar? Kok Loh, tidak ini kan- sedang-sedang saja? Ini belum besar. Lah, terus? Ini masih sedang. Lah buktine anggere linggo mak ret ngono tak kon lurus sampean mesti ning arep dhewe mendhi. Oh apa ya? Ya Ora iki nang. Iki urung. Urung gede ta? Urung. Aku biyen tau gede ta loe kita. Ya kae pasti Wikromo ya. Malah dadi buta. Ora. Gede cilik kuwi kan ya ana sing do remene enten kan sing wong seneng ki ana sing seneng ndelok gede, ana sing ndelok sing seneng cilik. Lah kuwi kan wong ki gede cilik ki relatif senenge dhewe-dhewe. Dan aku ngarani Tatin ki cilik. Kok iso? Soalnya bojoku luwih gede. Lah Lah iki iya. kene Pak D ki malah seneng sing luwih gedhe. Dadi iki kan wong ki relatif ya Pak D ya. Lah iya. Ana sing seneng sing gedhe, ana sing cilik, ana sing sedengan. Ayo aku mari mbok gede kok apa wis ngerti carane kok. Carane piye? Sebari gua sing dirubung semut lah kuwi. Dia direbeng semut kono kuwi. Malah. Lagi manis. Iki lho pamundhute Bu Sri Cek. ngersakake ya kuwi Lintang Asmara. Betul. Ya to. Jenengan kekalih tetep nembang. Lek Pade Garing dadi sing kakung dueti kan ya mestine ora wangun. Ora wangun. Terus sapa? Sing wangun sapa? Sampeyan ora apal to? Ora apal. Lah ora apal. Mas Taslim. Nah, coba kaya apa? Ini yang banyak penggemarnya. Penggemarnya Banyak. banyak. Taslim meneh. Mon aku. Jangan iri Rengki. Nang ngendi-ngendi kok ana Mas Taslim, nang ngendi-ngendi kok do. Rombongan ngendi wae. Pak Taslim itu. Tapi ayo kuwi mau sepedaan motor tekan kene lho mengko udan. Lah
Napa nggih? Nggih, terus piyai disiplin, piyai ini siji helme loro mau ora. Mlebu omah kowe ora copot helm kok. Iya. Helme loro apa? Mas Taslim ayo Mas, ngancani iki ben dijiru Ayo, karo Mbak ayo, Elisa karo. Taslim. Mas Taslim ngene. Kowe kabejat karumu. Mau ki jane kanca-kanca arep srebek sing gawe ide gundul-gundul Sapa pacul ya, danange lho. Danange. Sing ngendenge gundul-gundul pacul. Iki ora gundul. Lah kok Ya pancen ndase kaya ngene iki. Monggo. Wis Wis. Aku tak matur. Berdoa dulu sebelum makan. Statusnya Mbak Tatin ya. ayo. Kamu pengen tak makan po? Iya. Ojo. Aja, lha ngapa? Tiar bosone. Aja piye? Ojo saiki maksudnya. Oh iya. Ya bari Ya iki. ya oh. Muga-muga Nang omah gaweane seteli kok karo mbah-mbah. Alah padha ya. Ning tenan kok Mas. Tenan. Di Bloko Suto nggih leres ngendikane. Malah mutiarane wong lanang ngono kuwi. Iya, jenenge membantu wong wedok iki ngono kuwi. Oh alah, wong kok ora perwira kalah karo bojone ya kalah. Tika lintang asmara. Bintang Asmara pamunduti Bu Sri. Ya. Siap. Ya, duwe. Grubut loro nggo Mas Taslim ya. Ya kok. Mangga sugeng laras Bu Sri menika pamundhut panjenengan Lintang Bu Sri. Asmara. Ya. Elisa on Karus Alaso. Ada kasih. Berdoa dulu sebelum makan. Oke. Terima kasih. Madang karalu. Lintang asmara. Hati Lestari, Handayani. Hei. Siang pan loro ngati mong eleng manis ngati setiap bisa anduwani merasa biasa
luar biasa. Mbak Elisa iki siang padeng-deng ngene iki. Tetapi ini siang dong. Oh ini deh. Ngono aku lho sing arep diseronggot karo iki. Ora iki jare Taslim iki wiraswara apa Burisrawa to kowe? Mulane kaget aku kok ngerti kok arep nyeronggot Lho kok iki Tatin wis ganas sok kalah karo kowe iki. Aku ra siap lho Pak De ngerti kok arep ngene lho. Lho, oh, ora siap. Ora siap. Kok jebule iki wong iki mau mergo ora siap yen siap. Yen siap kok tataki tepan ya. Ya tetep ora. Wah, Ora ngatasi. Menika pripun Pak Dalang? Nggih, Mbak Tatin, Mbak Elisa, Pak Gareng Semarang kula ngaturaken panuwun sampun ngregengaken pahargyan ing dalu menika.